genting ke mana tinggi no. Ayo rame wow. Rame wow. Nanti lambene jadi. Ya sudah ora apa-apa. Ya wis mati gak turu. Heeh. Napa, Pak? Eh? Napa? Ki ana sing pamundutan ki milya. Ya. Sing urung diaturake loro. Oh, wis mau sing siji wis. Oh, kari siji kan? Ya. Kari siji grajakan iki dinyuwun diaturake. Oh, ya. Langsung. Hah? Langsung nggih. Wah, duwe dibawane yo. Jenenge wektune entek. Oh, ya, ya wis, Mas. Nah, iya malah ini. Apa kok ya? Ya, ya sudah waktu neteng. Oh, gerajakan. Monggo. Diaturake ya. Pak terus aku dadi rukun Islam bar gerajakan. Bar gerajakan kan. Ge. Arti gila harus beres. Iya. Iya terus ting, iya ting. Thank you.
suarane bareng suwo dingelike. Bahannya wangi ya. Ampe ya rek ya. Kae mawon sing bapak-bapak nyuwun pepeling to. Oh iya, diaturake saramban bae ndak. Waktu ning oyaya ya. Iya. Nak nane kur bae. Monggo diaturake monggo. Kur bae menke. Paripurna. Ya, engko nek terus-terusan ndak bubare kebiaran. Ya, monggo. Sikap. Neng ya neng nalokoh